Didik anak kuwi ra iso dieman-eman, aja dialem-alem tapi yo aja mbok bentak-bentak, utamak kengewehi contoh ketimbang omongan. Nek anakmu nakal delok sik nakale sepiro, nek cek iso ditoleransi jarke wae sik kei kesempatan bocah nggo koreksi awake dhewe aja sithik-sithik mbok tuturi. Tapi nek nakale wis kelewatan wong tuwa aja meneng ae, aja lepas tanggung jawab, diceluk bocahe, dijagongke, dituturi apik-apik, golek nggon sing pantes, aja nuturi bocah nang arep umum. Jaga wibawa dadi wong tuwa, nek wong tuwa ra nduwé wibawa, omongane nang anak ra ana ajine. Wong tuwa ra kudu meksa karepane nang anak, wong tuwa yo ra oleh egois, apik menurutmu urung tentu apik nggo anak, aja salah. Akeh anak sing luwih pinter saka wong tuwa mbur menang adab. Tugase wong tuwa ndidik anak, ngewehi contoh sing apik tapi ra iso 100% ngrubah kaya sing mbok karepi, jalani wae sesuai ketentuan. Aja minder nek koe rumangsa dadi wong tuwa sing ora bener, kacang bakal nunut lanjaran, kuwi ora sapenuhe bener, akeh buktine anak kiai dadi bajingan, anak bajingan dadi kiai. Aja digawe susah, urip kuwi nggur nglakoni tugas, nek tugasmu wis mbok lakoni nggo cara sing bener tapi hasile ra padha karo sing mbok karepi, Gusti ndu rencana sing ra kalah bijak.